gendek sih. Coba ya. Dong ngenteni. Dong ngenteni kan dhewe lho salam sudah. Lah iya. Terima kasih kepada Pak Supriyono. Kalian Ibu sampun juga. Dijajal. Gimana? Mau sing munggah tuwek-tuwek. Sing mau saiki dicoba. Ya. Aku pun matur kalian Pak Pri Supriyono, Mas Percil. Engko lak pokoke nek sing kendel kudu diunggahne. Oke. Pokoke sing kendel diunggahne Wis dicontoni ning ngarep mau. dicontone ning ngarep mau. Iki dicoba sik. Lagune apal apa ora? Kowe sing ndi? Kowe kene apa kene? Lah awakmu sing ndi? Aku kene no. Oke, aku nek kene ngono. Oh, tuwek nggonmu apa ora kowe apal mesti. Ora apa-apa, sing penting ambune Mas, aromanya. Delok to. Wong sing kene lho kompak-kompak. Mana suaranya yang sebelah sini? Loh. Isih kompak gon aku, mana suaranya? Ya kompak iki kono jangkrik tenan. Mas yo tuwek, semangat Mas. Iya. Oke, dicoba ya. Oke. Dicoba kene lagu apa, kene apa iso ora ya? Oke. Oke. Ojo nganti ngisini-sini Pak Pri. Iki Pak Pri ning ngarep. Sampai sampean rapal kalah karo kene isin percil bengi. Sampeyan iki dulur-dulure kabeh. Iki gak bakal ngisin-ngisini. Iya, lho yo. Grupku. Agendok deno asantri. Isi perawan durung tau tak rewangi sarungan gawe ya bra. Assalamualaikum lah kok no bapake apa apal gunmu Sing nyanyi lu ngarep tok, kene lu engko kabeh. ya ya coba Tepuk tangannya mana? Alah, bulan terus iki lho, iki lho. Ngurung. Tepuk tangannya aja mbok delok Mas, nek nyuwara delengen. Iya. Apal apa ora? Siap apal nggih? Genduk deno isi perawan Oh iya apal tuwek-tuwek aja. tak rewangi sarungan gawe. Assalamualaikum Bapak. Beda. Pak. Iki. Kok panggah enek to? Ngomong. Apal ora kengko? Ata turutane. Lho. Ata. Aku iyan kan berjuang. Sing penting kowe bosok rapal mesti. Ambiar apal apa ora ambiaran iki? Kene kan nom-nom Pak lagu ambiaran mudeng. Apal Mutiara Oni Diawan. Apal, Bro. Pak, aja ngono to, Pak. Aku deg-degan iki. Sik suaranya mana? Ben semangat. Iya. Wong kok ngene kok di sae yo mesti Ya apal. tak oya aku yo Iki jane wong ndi? mencinta. Sole paling kuwi. Aku berharap engkau di hanya ada tepuk tangan. Minor. Iya. Pakai apal tuwek-tuwek kulino tiktokan. Iya. Delok iki lho. Iya tak delok. Kaping 3 asih ing bocah cilik-cilik uga marang uga gawe bocah. Kaping 3 ing bocah uga marang uga gawe. Kaping 4 Alah blas. Sokor. sini. Pengen terus ini Pak Pri.
Ayo kono. Nah kene tuwek-tuwek iki selawatan malah ngelothok. Ya, ya. Roh ora. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah sih. Bismillahirrahmanirrahim. Kompak. Bismillah kompak. Salah. Kaping 3 AC ing bocah uga marang uga gawe Papat rapal papat. kaping 3 ing bocah uga marang Papat rapal. uga gawe Gila. kaping 4 ngamal Aja kowe lem. manut dadi tanggung ora ngau piye Ayo, kaya padha karo kene. Kaping 4. Lah kok rukun Islam lan. Wong lagune ki beda. Aja kaping 4 wong kang soleh kumpulono lah iya karo mas aku dirasakne lagu ki dipenakne. Ayo, selawatane. oke Ya. selawatan semuanya Ya. Ya Rasulullah. Yo, salamun alaik. Ya Uhailantu liwal karomi. kompak kabeh Pak piye ana aja krembik-krembik ngono to Ya, aja krembik-krembik ngono nyapa isih ya. isih Sete terus nek. isih Iya wis wis. Oh, bengung bongko ora kowe. mau ana sepur lewat Ora apa-apa, jenenge wong nyambut gawe maksud. Alhamdulillah luar biasa ya Mas Yuda. Oke, Ini Mas Bagja. hajatan Pak Supriyono kalian Ibu Supriyono iya loh maksudnya Bu Ida kalau kocok Supriyono Bu Ida. lah terima kasih sudah mengundang kita komplit campur sari guyon Guyon maton acarane pernikahan Don- didongakne Mas manten karo Mbak manten dadi keluarga sakinah mawaddah lan warohmah Amin. diparingi momongan soleh lan solehah Amin. nah iso rezekine barokah lan turah-turah iso digawe sangu ana ing Mekah Madinah lah ini acaranya wis genah Mas download Mun- wedding download download wedding apa nih download wedding download wedding Heeh. lah kene wis genah Pak Priyono ki ya duwe apa ki marmer mutiara ono mlebu jebleng Piye? watu apa lho sing ora diukir kabeh diukir ukiran tok ke sakmono mbiyane ke mangsamu iki engko mulih ndak ndek awake dhewe digo rencekan tok ora apa-apa mbok nggo apa lho Pak ya ning omah dikepat recekan marmer sakmene kuwi lah musuh Pak Priyono digawe apa-apa iso. Iso. Lah kowe ra roh kowe iki mangsamu mayak kuwi mang mula kuwi nyambut gawe sing tenanan tulung agung nggone budaya le. Heeh, ngerti. Aku wis suwi wilayah kene. Iki ndi endi ya kene? apa apal kowe Oh iya. apal ora Rono lesembes apa besole. besole Lesembes sampean. Iki rono besole. Lesembes. Lesembes pantai. Iki komplit wilayahku kene iki. Kene iki. Bandung. mosok cedak kene Bandung Bandung campur darat Mas aku Bandung Jawa Barat apa piye? Bandung komplit tumplek blek kene iki seneng karo kesenian, seneng karo budayawan. Heeh. Contone Pak Priyono. Pak Priyono Telepon aku. piye Tak percil, besok tanggal sekian siap Bapak laksanakan. Aku langsung teko kene. Wis leng kok kene. Wis Langsung. bosok bengi iki. lah kok bosok Lah wis dilunasi sak wulan kepungkur bosok aku. matek aku lah kok sampe dilunasi kok urusanku piye Wes lah masalah awakmu ra apa-apa engko tak golekne titik watu ning kono ya. Ndandake ning titik watu nek wis dadi jaran ngono kuwi mau ora kowe kloset kuwi teko kene. wih klosete percil tek marmer Iya, tak gawe ndoprak mak serut lho. Sangkek lunyune. Mantene roh apa ora kowe? Mantene sapa? Jenenge mantene Mas Nadia Yulivia Bagus Dur. Dea Prida. Dea Prida Terus Mbak sapa? Mbak Zahma Febriana Prima Putri Kowe apa kowe lak cara wong umpamane awakmu ki kebisane apa tulung agung nggone dagelan. Aku wis dagelan kene ndagel karo cah pira ae. Sampai ki bengi ki ra lucu, bongko iki kok awake dhewe. enggak aku wis tak
omongno karo masyarakat kene lho. Masyarakat Tulungagung. Heeh. Kowe isone apa? Lho, kene iso sembarang kalir iso no. Sembarang kowe. Sembarang iso. Aslimu ndi le? Asliku Rembang, Jawa Tengah, Mas. Jawa Tengah. Ya padha nggon pesisir pinggir segara. Pinggir segara. Ya nggone santri, Oh. ya nggone iwak. Dari aku apal kaya masyarakat kene iku wilayahe hampir mirip karo wilayahku. Ya contohnya. Iwak apa ae sing gak apal aku. Contohnya. Iwak gatel, iwak kakap, iwak hiu, Iya. iwak apa neh, iwak Iya. nus, Nus. ana iwak teri, Teri. iwak pindang, Pindang. iwak gereh, Iya. iwak apa neh. Oke. Apa? Iwak Iya. pihi. Ya. Apa? Tetep termasuk apamu iso kabeh. Iso kabeh. Umpamane meneng nggen iwak roh. Roh. Nggen manten roh. Roh no. Nggen manten kudune piye lah awakmu? Nak gen manten kudune ya nuturi no. Nah, ya iya no, ning kene nuturi no. Nuturi manten. Ora mungkin ning kene badok tok. Kuwi mesti nuturi karo Mas. Nadanya F coba. FF. F. Niki suantene sae, Pak. Kula anu Pak Pri nuwun sewu, Nggih. mohon maaf. Ini suaranya bagus. Kemarin beliau lomba nomor 1 tingkat RT kemarin. Oh, tingkat Agustusan. RT. Iki lho. Sing rodok dhuwur. Dudono kemaluanmu dudono. Oke. Kemampuan. Lah awakmu nek ngomong ya ngono kok. Coba kemampuan. Wong ayu. Coba suaramu. Wis ora usah au ndang nyanyi, baca cengelmu. Bismillahirrahmanirrahim. Mari ngene foto karo manten. Oke. Senenganku kuwi nak dipoto. Karo Bu Idang ku foto. Iya. Dikai amplop. Nah, siang ya Allah matur nuwun. Wis mangan apa urung le? Urung. Lah panganan sakmono biyane mosok Urung ping 3. Oh jangkrik tenan layak sing entek-entek awakmu ya berarti. Wong ayu. Wong ayu tresna kinarya tamba susah jroning batenku. Hop standar. Wong kene mesti ora gumbun sebab wong kene kuwi tembang-tembang ngono kuwi mesti kabeh dok pinter. Iso kabeh. Nek ngono cengkoke sing beda, Mas. Oke. Cengkok beda, oke. Cengkokmu ndi, Le? Lagune padha ya? Ya. Cengkok sing tidak biasanya, cengkok Arab. Oleh Cengkok Arab no. Kadroh kok. kena ya. Kowe melok anu to, kowe melok majelis Sabilul Toba ya. Ora. Aku duwe majelis anyar le. Majelis apa? Majelis piye-piye. Nak Gus Idam kuwi majelis Sabilul Toba Toba. Estenyel. Iya. Nak awakmu majelis Piye-piye. kuwi majelisnya piye? Ya piye? Programnya kuwi lho piye? Lembok lah piye? Aku ya ora ero. Maksudnya kuwi piye ngono lho? Lembu aku ya piye ora ngerti kok. Lakune ku piye? Nek piye-piye Alah, ora. boh. Takok. Wong piye-piye kok iku. Majelis piye? Oh, iya piye? Wong Arab ya. Coba. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Oke. Ayo tresna mokinaryo tambah susatra ning batenku. Wah bagus antep rasa atimu. Ya bener. Tresnaku tulus jroning kalbu. Iso tenan berarti. Iso Kuwi berbagai Pak. tengkok. Berarti loro. Arabian sing biasa wi. Ya. Arabiane Habib Syekh beda. Beda nih. Oh, iso ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Selele. Iya. Mengayu tresna mungkin dari yang tunggu sudah jroning batenku. Wong ayu Berarti kowe iso. Wis Iso. kena iso kuwi. Oke. Umpamane kowe wedoke lanang wedok kowe dhewe jajal coba. Wong aku lanange kowe wedoke. Aku wedoke. Kowe ora wedok ya? Ya iso. Wong ayu tresnaku kinarya tamba susah jroning badanku. Tresnaku tulus jroning kalbu. Wah luar
luar biasa. Kowe kok iso swara kaya ngono iki piye lho? Ya enek teknike. Teknike piye lho? Nek teknike sinden lungguh ngene iki. Heeh. Sebabe apa suarane kok iso cilik kuat dhuwur. Sebabe? dalan angin diganjel tungkak. Oh. Mesti lungguhe mesti ngene. Iya iya iya. Nak penyanyi campur sari Heeh. ngene iki carane. Nak iya. wong lanang ikine diunggahno. Apa Oh. jenenge iki? Gulu menjing. Gulu menjing. Oh, iya, iya. Gulu menjinge diunggahno ngene klek. Oh. Ini suarane langsung jadi lho. Iya. Coba. Iya bener. Oh iki to. Nah iki diduk biasa ngene. Ya tak done. Wong ayu tresna kinarya tambah Susah Oh iya. ning ngeplanenaku. tresnaku tulus jroning Ora pas. Gulu menjinge ora pas. Ora Gulu pas. menjinge Ora pas piye terak. Gulu menjinge sing ndi? Ngecak gak aku. Gulu menjingmu ki lho. Gulu menjing iki lho. Lah iya sing Enggak, Kak. sing pas sing piye? Tekan omah tekan kene arep mbok pateni tok. Ora, aku ra mateni awakmu roh kok penak men lho suaramu kok penak men. Masa- Umpamane anu manten iso lho kowe. Lho iso. Lak manten piye lak? Nuturi manten lagu zaman cilik kene. Piye, Sing piye? aku mau jak kadroan. Minor. Minor. Lagune sepiye to? nan nani no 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 Oh, na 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 na. Oh iya. na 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 na. na na no Oh iya coba manten ya. Bisa. Tak kene ngarep le. Ora iso tenan tak tambahi loro 50 kowe. Lek sampai iso tenan lho mantene ben seneng. Coba. Utang lunas lho ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. bahagianya temanten baru bahagianya pengantin baru bersanding bagai raja dan ratu kami doakan bahagia Selalu bersanding bagai raja dan ratu kami doakan bahagia ya selalu. suami istri harus berjuang suami istri Ngono mantene. harus berjuang menjaga cinta dan kasih sayang supaya hidup menjadi riang jaga hidup dan kasih sayang supaya hidup menjadi riang. Jadi cinta dan kasih sayang menjadi riang. dijaga. Sing penting senyum ya. Sing Le. penting senyum. Contohnya sing wedok. Umpama ngene iki ngandani sing kakung, sing putri. Ah. Mau ngandani mase. Mas. Hormati istri seperti ibu. Karaku aku iso ora to mrene. Wis iso. Iso. Iso tenan ora. Iya. Engko jeblek. Hormati. Lah, tenan ora iso. Iya iso. Hormati. Masa iso tenan? Iso. Iso tenan. Tak idoni tenan. Yakin, sumpah? Sumpah. Tenan. Hormati istri seperti ibu. Seneng. Hormati lambemu lho kancane mikir tak bacok ndasmu. Seneng aku. Iki lho aku ngomongi mantan iki lho. Aku seneng awakmu ya iso. Iso Kok ya iso eling lagu Gila, zaman gila. cilik. Hormati istri seperti ibu. Hormati istri seperti ibu. Walaupun suka memarahimu. Istri begitu diantem waktu. Ora kena. Lah wong lanang stroke iki gara-gara kuwi. Kok setruk gara-gara. Lah kok ndak ulek. Mas yo sering memarahimu. Lah piye? Balaslah dengan tersenyum selalu. Oh, iya. Ngono lho. Iya. Nyapa kok? Iya. Istri begitu antem watu. Ayo bagaikan piye? Lah. Hormati istri seperti ibu. Hormati istri seperti ibu. Walaupun suka memarahimu, balaslah Dengan senyum selalu. walaupun suka memarahimu. Balaslah dengan senyum selalu. Jadi Mas Manten, sampean awis rumah tangga masuk sing wedok cerewet gawene nyeneni awakmu. Pokoknya senyumi. Ya senyumin aja ya. Ya. Terus mari kono. La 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 la. Jadi Kene bro. Tak warai. Iki lho penak iki. Iso ora?
Iki lho lagu lho penak. Nyanyi karo ngandani manten. La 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 iki ne sinden sing paling lemu. Iki sinden sing paling lemu. Sing penting aku gak koyo Yen kowe bengokmu kuwi senyum selalu untune metu. Coba Bos. iki lho. Ayo, Bos. Dibarai iki lho. Bisa berak. Ayo. ya. Jadilah istri yang senyum selalu. Iki lho nyapa kon Mas aku. Masa malah Iki lho ngomongi manten tak suwodok blasor kemana. Berarti kon senyum jadi Ora kowe sing senyum, kowe iki dikon nyanyi. nyanyi Oke, ning ngono oke, kuwi ya, sorry, karo sorry. ngandani Mbak Warai, Manten. malah Ben sumeh karo bojone. ya. Jadilah istri yang senyum selalu. Jadilah istri yang senyum selalu. Orang yang suka tersenyum selalu. Untune metu ababe mambu. Ya apa lho. Masa untune metu abape mambu. Aku sing bener piye? Orang yang suka tersenyum selalu. Senyummu itulah ibadahmu. Orang yang suka tersenyum selalu. Senyummu itulah ibadahmu. Dadi ngono Mbak Manten, senyum itu adalah ibadah. Ibadah. Wong omah-omah kuwi apa to sing digoleki? Goleki. Ibadah. Ibadah. Golek ngamal kesaenan ben besok sangune ning swarga. Bener. Dadi senyum tok kuwi wis Ibadah. Ibadah. Berarti ya kowe ngono, nembang ya senyum, Senyum. nyambut gawe ya senyum. Disawang penak. Disawang kepenak. Umpamane lah awakmu ge manten nadane apa nadane coba? Nadane. Bolongan, Bos. Oh dalane kok bolongan Tak kuwi lho. koprok lho Prabowo. Nadane. Ya Kak, Nadane. maksudnya nadane iku dibolongno ben los. Ya siap. Untuk manten ya. Iya. Untuk manten. Anu sing langgam sing viral mau lho. Sing ndi? Lamunan Nadane. katanya. Oke. Jagat wis raino Pang wis raino. srengenge muncul Sunar sumamburan. Wih. Kowe njaluk sing piye? Ya sik iki lho dilungono Oke. nadane. Coba. Nada. Pin. Pindo, Ya, oke. pindo, Pin. pindo samudra pasang. Iya. Versi Mandarin lho. Oh, dari Mandarin. Mandarin aja. Aku mau kan versi Arab toh. Arab. Awakmu Mandarin. Iya. Coba ayo. Ni hao ma. Ni hao ma. Se. Apa? Apa kuwi? Kowe ngomong apa? Enggak apa. Masa kowe ya. Binto. Wang urip cang nang sang sinang ke thong sung ke kakeyan utang. Sing guripol gak penak. Rumah saya kayak Jawa tuh. Mandarin, Bos. Coba. Sing gurih Coba. gak penak. Ya. Oh. Wang urip cang sang sinang Iya, iya. hanya sung ke thong kakeyan utang. Kowe ora Cina kowe iki Jawa. Kowe iki Jawa. Jawa ndi? Jawa apa wong kakean utang burine rumah saya kuwi Jawa kuwi ora Lah Cina. wong Cina gak kakek utang. Iya kabeh. Aku ya ngono. Kabeh Mas ngene lho, kowe kan iso nyanyi pena. Nah. Aku umpamane nyanyi, Heeh. iki sing nyanyi kowe sing puisi iso ya. Oke. Umpamane nadane. Oke. Nadane. Ambiaran. Nemen. Coba ya, umpamane awakmu puisi ndelok, aku lah kowe nyanyinya biasa, Ya, standar. Kowe melok Pak Iko, Eko, Bos. Pak Oke, Pak Eko, Pak Eko. kowe melok Sun Radong, Gondrong. Gondrong, Rudi Gorang, Rudi Garen. Pak Tomin, Minta. wis biasa kowe. Pak Cok. Mintek. Wis kulino nyanyi. Puisi aku puisi. Puisi lagune sing iki Sesuai. lagu sesuai, kowe puisekno. Isine lagu iki ungkapno. Oke? Oke. Adane. Repe. Berarti nuansa cinta ya? Cinta. Oke. Ele. Pin. Le. Ambiar. Ambiar. Oh, iya. Lagu ambiar kok pindho. Iya, Mas.
Nadane. Ngomong jalukmu piye Oh, tak turutane tidak. Yo. Kenapa seperti itu, sayang? Enak. Sik to, iki puisi apa to kowe iki? Lo kan ngerasakno, Bos. Ya ngrasakne apa kowe ngrasakne? Iku nuansa merasakan ya apa carane membayangkan kekasih hati. Kowe lah sampe ra iso tak uncale prauto. Maksudnya lagune iki broken head-nya kok. Lo kan ngono ekspresi. Ngene lho cantone. Ngene lagune kuwi cengok kuwi Mas aku. ngomong Oh. Kowe nyanyi yo tak warai. Rasakno yo ngrasakno tapi dudu ngono kuwi. ngomong Ngomong. jaluk Aku jane ngerti karepmu piye. tak Wes tak turi apa sing ora tak tukokne awakmu ning malah kowe ninggalne aku. Kebacut men kowe karo atiku. Aja mbok suwek-suwek atiku. Nek yen kaya ngono kuwi ora apa-apa. Kowe karo wong liya, aku ora apa-apa. Aku nrimo ning tak dongane ndang bongko kowe wong loro. Kaya ngono kuwi modele ya coba. Dadi wis kadung loro atiku. Kowe nemen. Ndang bongko kon. Terus ya apa? Aku kudu ya apa? Hah? Wis tak turuti raimu. Jaluk sembarang-barang. Kurang apa aku? Hah? Mbok ngertenon aku. Apa? Nantang. Ngejar tawur. RT ndi kon? RT ndi? Bagian ndi kon? Ngomong. Ngene kok dibanding. Oh, banding nih raimu. Apa? Disaingno karo sapa? Ngomong sing jelas. Kate tak gandolo prauto, aku apa kon? Keprok marmer. Tak keprok apa dikeprok Pak Pri? Apa-apa. Aku ajane aku sing klarus. Oh. Aku Yes. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada aku kaget delok statusmu tangan gandengan jelas tuturo aku sing ngancani gandengan. janjimu janji taek dari arep tekan tuwek lagumu aja nek taeke le. Lagu sing liyane kok Ngerepe ngono Yo kuwi. ngerepiku sing jelas. sing jelas. Lagu iki kaya iki lho suarane penak jajan. Wonggo coba. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Ini dengan nuansa halus luar biasa. Oh ya aku ya mangsa kuat Dengan halus. mencintaimu. Rocker. Aku berharap
apa? Harus profesional, Mbak Probo. Wong iki janji profesional lho. Sesuai dengan iringannya yang berjalan. Ya kowe ra ro. jelas lah. Apa jenenge berirama, Bos. Iya kuwi ramane kesana lho. Munggah mudun. Ya paling gak perbait, aja persair. Lah aku ra ro lah pikirku enak ngono kuwi. Tapi lek iki bintang tamu sitoke luar biasa. Sopo? Sapa to Najo? Ji, Ro, Lu, Pat, Yo. Yuk kita sambut satu artisnya dari Guyon Maton. Bareng Bapak Supriyono. Kamu sana aja. Kamu sana aja enggak apa-apa. Kamu sana. Kamu sana aja. Ca. Artis selanjutnya luar biasa. Ya ampun, kayak demit kowe. Mas, Halo. Ngisor peteng-petengan jan apik deh. kini acarane wis bar ya, Mas. Loh, gak apa-apa. Kowe kan bintang tamu wayahe sore mau tekomu ya mene. Ya gelem ra gelem tak kene kuwade. Iki permintaane Pak Pri karo Bidah. Lah aku mau sing nyetak marmer ya, Mas. Jobku kan ning kono. Kowe ning kono, jobku ki ning kono ora. Aku ning kene, Mas. Ya. Artis kok nyetak marmer. Lah, kalau lara percaya karo Mbak Uti Buri lho, foto karo putune lho. Lah, Ya ora, piye carane penontonnya ban mingar-mingir ngene. Paling enggak awak dhewe kan iso komunikasi Komunikasi. antara kene karo kono. Studio Caranya 1. apa? oke. Oke. Studio Daya Jawa. Nyapa kok rumah aku coba kamu nih namanya siapa cantik? Ya, Mas. Dan di sini disuruh siapa? Selamat malam sebelumnya saya ucapkan untuk para tamu undangan dan juga penonton. Jane aku iki wis ora budal loh, Mas. Lah nyapa? Aku entuk telepon kon main ning gamping iki aku wis balik kudu balik. Lah nyapa? Ya putih kabeh to, Mas. Aku yo ndredeg to, Mas. Ora ngono kuwi desane Mbak Desane. Yu, bukan gamping iki gamping digawe nganu omah iki ora. Duduk. Bukan itu. Tapi luar biasa, Mas. Siap. Usahane Pak Supriyono Mosok. Mutiara Onyx SCP iki pancen luar biasa. Siapa to? Kok iso onik SCP kuwi lho. Mutiara. Mutiara Onyx. Onyx. Mutiara Onyx. Wah, jero iki barang ibek marmer, Mas. Ya. Guci kok marmer, meja kok marmer, Heeh. kursi kok marmer, Heeh. jarane kok marmer, Mas. Iya kene komplit. Aku mau arep mangane rasido, Mas. Lah nyapa? Wah, nyiduk sego. Lenek lawuh ngarep ndok lah kok marmer, Mas. Kowe iki ya didelok antarane ndok marmer karo asli kan. Sate yo marmer. Kalau bijak, kalau Pak Priyono kalau Pak Priyono kalian Ibu iki lho di sana. Tapi itu lho. luar biasa matur Makasih. nuwun Pak Supriyono. Sama Ibu. Kalian Ibu, alhamdulillah saged sowan. Salaman sik, mriki. Rono salaman. Cih. Kok rumangsaku wong Aku mau teko langsung dilebokne kuburan, Mas. ya dalane rono anjane kok rumangsaku matur nuwun sik, matur nuwun. Cih, matur nuwun Nah. Mbak Manten, Mas Manten. Salami. Mas Manten ku lho mumpung nek manten ngono iki lho. Iya ya, Mas. Dongakne dumateng Mas Manten, Mas sapa kuwi? Piye to Mas iki apa kuwi? ditanggap ora roh. Mas gitu. Nandi kalian Lah. Mbak Zahma. Lah. Muga-muga iso dadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Amin. Cepet diwenehi momongan soleh lan soleha. Untuk usahanya Pak Supriyono mugi-mugi semakin jaya, Amin. semakin lancar, semakin sukses selalu. Amin. Duh, Mboten Pak, anu kula sadonganan biasanya disangoni Mas, tapi nek iki gandeng aku karo Pak Supriyono wis kenal. Dadi aku yo tetep njaluk ngono Mas. Lah alah ku ya padha ae kok pekok. Lah, wis kenal. Kowe aja ngisin-ngisini aku. Ora. Awake dhewe ditanggap larang ning kene kok iso Iya, njaluk-njaluk iya, duit. iya. Omong ngono, senen dhuwur wong telu. Pulang 300 kuwi. Pak, Padha ae lho, Pak. niki ngaten lho Pak, niki mangkin umpama dibagi wong papat nggih anu kangelan Pak. Iki Masa dadak Pak disuwek. Priyono. Nggih titip niku mawon. Oh, disai. Wis anu pengen disawer kok mbok kon rono. Ya Lah kudu rene. Lah disawer dia omong-omong tok ra iso no. Sawer iki kudune karo nyanyi. Oh karo nembang. Karo nyanyi. Nadane. Ini Pak Priyono. Udun lah. Kayak anu Mas kayak penyanyi sing anu
umpamane ngibur karo mlaku ning tamu Langsung gangan. duduk nae, Pak. 3, Mas Nandi, 2, Mbak Zama, langsung kita kita joget joget bareng-bareng. sini. Hi, aseko. Ha, ha. Mas mantan sama Mbak mantan, sini maju. Ha, oh. Mantan yang anak ganteng, Mbak Zama yo ayu. Kodok kuat. Yo, Ciro lupaku yen wis tresno ora bisa dipisahno. Matur nuwun Mas mantan, Mbak mantan, Pak Priyono, Mika Malis. Terima kasih luar biasa. Bisa foto di sini nggak apa-apa? Ayo foto Pak. Biasa. Oh, alah semangat. Keluargane Pak Kawin. Nggih. Napa, Bu? Pak Kawit, Pak Kawin. Pak Kamit. Oh, Pak keluarga Kawit. Pak Kawit. Nggih. Yang merasa keluarganya Pak Kawit Bisa ke samping panggung. Samping panggung. bisa ke samping karena keluarganya ada yang Siba. anu pingsan karena kesetrum ora ta? Ora. Karena kelaparan. Kok kelaparan. Pokoknya ditungane ndang sehat. Bidang sadar. Kamu juga gitu, Adik. Siap, Mas. Tadi kan sudah ngobrol sama Pak Pak Supriyono. Supriyono kalian Ibu. Jih. Beliau enak kan orangnya. Enak sekali Mas, luar biasa. Wah, jan aku ngene iki nek aku main ning gone daerah Marmer ini wis kudu nggawa ya aku Mas. Iya, engko wis engko tak gawane wis. Wis dicepaki lho Mas iki mau. Dicepaki. Wong mau Pak Supriyono ki anu telu Mas. Apa? Ki model kotak ngono apa mbok iki digakno petri mbok apa ngono lho. Cilik tapi kuwi. Itu ada duit tok Mas. Duit. Cari pesenanmu kuwi. Kamu nembang ya, Dek? Aku pas pesen Mas. Dek, Kamu mau ngapain? nembang ya? Mas. Mau ngapain? Anu nembang toh Mas. Nembang apa joget? Lagu itu loh Mas. Lagunya tadi gimana? Sing ndi? Lamunan iki lho. Lamunan. Iso ya kowe? Bisa no. Pindo Tutu sing wong iki lho. wong ayu. Biacok. Lho, kuwi Wong ayu ake nyedak nyandeng sliramu. Dudu kuwi. Sing ndi? Wong ayu nyedak rene ning sandengmu. Iya. Buktine sampean milih liyane. Sumpara kaya sing keliru. Tutu kuwi tutu. wong ayu ake nyedak ning sandengku. Buktine sampean milih liyane. Sumpara Wis terusno wis apik iki. Mbok Apik pikir iki. selama ini. Gak melo-melo aku. Mas iso lam. Kok malah dadi satu lho. Aku gak melo-melo. ngawur lagu iki lho Mas, sing anu mayor Mas. Mayor. Mayor apa jenderal? Nene kira-kira. Ayo, aku lagune apa ya? Purnawirawan ya. Duduk. Sing apa? Nene. Nyanyi apa? Dadi badut kuwi. Iya. Kisinan. Bola bali tak kandani. Ya, Dek. Ya. Kok apik to? Nyanyi apa? Kowe ape nyanyi apa? Kisinan iki lho Mas. Iya kisinan, lho kisinan tenan tau iki. Kok rumangsaku. Ayo. Mbak aku ora melo-melo. Bola bali tak kandani. Piye to lagumu? Ya, Dek. Ya. Ora kuwi. Bola bali dolanan. Bola bali ngoroyokan. Jebule Aku pinggir dalan. Jamput nan bocah iki kok. Wih, rambutnya murup. Oh, iya, ayo Aji Beki. awake dhewe Tiru Pak Kaji Beki. weh. jelas no ngade kan TTS nyel. TPS. Lah iya kok. Aste TPS. Kok rumahku. Mau nyanyi orang genah belas. Sing Lah, lagu apa penak tuh, Mas? Yo sembarang Lagu lagu sing penak, Sing sing penak. openan. Ya nek anu iki kan putrane Mas Nandi kan putrane Pak Supriyono. Siap. Mencerminkan lagu ya aku gawe lagu anak lanang. Anak lanang. Wah, iki wis cocok nah lagune anak lanang. Iya, Mas Nandi sesuai dengan temanten putra. Nah, download wedding utawa
Ngunduh mantu. Ngunduh mantu apa meneh iki pestane? Kok iso download wedding gitu lho. Lah ngunduh kuwi apa? Download. Lah iya. Iya, Man. Lah iki sing nata iki, wo iki luar biasa. Wo apa? Endi? Wo. Nak umume WO, wedding organizer. Lah iya macane wo. Iya, iya. Ya apik. Ya wis, ya wis. Lah timbangane download wedding apa? Bahasa Inggris ngono, Mas. Lagune anak lanang kuwi. Anak lanang ya. Nadane Mas, nadane. Biyen Aku terlalu cinta. Loh, ngawur mesti. Ngapok biyen. Iya padha ae bose padha ae. Biyen, ngono lho, Bos. biyen Nah, Biyen ayo. Bi. Loh, ngawur. Ben bingung. Ini lah konsentrasiku terpecah. utek-utek bosok ya. Biyen raiku gede. Ora sak mata-matane iso. Biyen omahku gedhe, ora rai. nyapa kok ora? Saraine barang gedek, Mas. Ayo, biyen Biyen omahku gedek. Sayek nganti rang. Biyen omaku gedek. Troco yen udan Lah iya Bledek. Sing nyapa kok sayek? Saiki tekku wis gedhe. iki apa iki? Wis iso ngadeg dhewe. Apa kuwi? Senajan biyen mung iso nyusahne teke mboke ngapurane. Saiki tekku wis dawa. Iki apa iki? Apa? Senajan gawene rekoso. ngono kuwi sing apik dikepruk boto. Tekku iki Pak Supriyono. Aku iki anak Lanang. Biar jajane ning turut dalan Ah, terus man biyen mula sliramu wis kandha. Iki kok kaya ora Nyanyi sing temen. Iki lho gara-gara nadane ngawur. Yuk kamu. Biyen Mau lho. biyen iki lho. Ya, ya. Aku terlalu dinotak ding dung dinotak ding. Aku Kowe terlalu tak tabuhi, kowe nyanyi karo Prop apa kowe nyanyi dhewe? Oke, oke. Wis ora wiri. Prop aku kendang. Heeh. Kowe apa? Bas. Iso. Iso terus. Sembarang wis Iya. apa aku. Kak melok-melok. Kowe bakal apa? Kowe apa? acak-acak ya. Acak-acak. Oke, ayo nyanyi apa? Aku bas. Ayo. Rambutmu kok spiritus. Nggawa korek. Iya dipong dase. Aja mbok. Ayo. Iki wingi dituku wong 100 yuta ra takekne. Wenehke. Kekne no rambut kaya ngono ae lho. Kene piye mau dituku sandase kok. Iya ora iso. Aku nek raup piye terusan? Ayo. Ya nganggo Aku nek raup Yo. lindas kiri. das. Idol ndas kiri. Mbak sama aku segawon piye? Terus ngene. Enak, Men. Ayo Ayo. musik. Tok tak deng dung tok tak tok deng deng tak deng dung tok tak tok tak tak deng dung tok tak tok deng deng tak deng dung tok tak tok tok tak deng dung tok tak tok deng deng tak deng dung tok tak tok tok tak deng dung tok tak tok deng deng tak deng dung tak tok Bahasa piro bahasa? tak tok tak tak deng deng tak deng. Nyanyimu lho. Nembangmu kapan? Nyanyi apa? Lintang Panjerino. Ya ya ya. Tok tak deng dung tok tak tok deng deng tak deng dung tok tak tok tok tak deng dung tok tak tok tak tak tak. Wis ngene nyanyekne marmere Pak Priyono wis barang wis nyanyi. Lagu bebas. Sing penting marmer. Temane marmer. Judule Mutiara Onik. Oke. Tok tak dong dung tok tak tok deng deng tak deng dung tok tak tok kerecek deng dung tak tok Sungguh berat tak deng dung tok tak aku mengangkat marmer. tak deng dung tok tak tok tak tak Tidak ada yang membantu. Marmer mutiara onik. Jaminan asli dari desa Damping. Monggo orang masyarakat. Hop hop, kowe iki nyanyi apa cerita? Kowe iki asline. Kowe nyanyi iki. Apa kuwi? Ngene lho, ayo. Cocok-cocok. Gak. Nyapa? Wis belajar tenan borong. Wes. Pokoke Kak melok tak gak? pokoke melok. Ayo melok. Melok, Bro. Aku
pertimbangan izin lho. Ora. Lah iki sing menonton iki berjuta-juta dolar lho. Ya ya. Wong kowe. Bos. Bacot gasmu lho. Saking semangate. Dipadakno karo kancane. Aku iki anak lanang Asik. Yo ngene iki lho. Kudu kompak. Biasa. Ya. Gapurane saiki aku wis gede. Hop hop hop. Hop. Ya apa? Kowe arep membunuhku. Lah piye to? Aku wis di pinggir jurang lho. Lah kowe njaluk sing diwe, saya wis iki. Aku ya biasa dong. Ya coba Ya coba. ya ya. Aku lidir. Oke, leader. Hei. Iki terus mudun nyambung ngene. Kowe Jajal. kowe jajal. Cek, iso mudun apa ora? Ayo, ayo. Hei. Ngawur. Kok malah jatil nyapa? Nyapu kaya Terung. Ayo, lah aku tekan nerimo barang. ayo tuh, cepet ayo. Hei. Yo ngene lho, alon-alon. Enak kan iki iki. Suwe-suwe iso mundur dhewe. Lho, lewatan to. Urung keluarga. Alon sik. Rekasane rumah aku nganti gede yen kathah luputku kula nyuwun pangestu aku iki anak lanang Ya mundur. Lah dudure ra kena. Ya kowe ngawur ae. Kowe Jalan jalan ndi? apa? Jalan ndi? Tengah. Oh iya, tengah. Oke. Nih. Ya. Ya. Sik. Inggo der apa ora? Wait. Iya, iya. Anak manut. Derek mburi Mas. Betul. Ya, Kowe tengah. Cari jalan tengah. Kowe jalan Ya, tengah. ya. Ya wes. Ya. Hei. Aku iki Nah, iki lho Mas. Dadekno Mas. Dadekne. Dadek. Oh, alah. Golek panganan sak cokotan ning kowe. Kone aku meteng. Ye, ya apa? Sing mbok rasakne ya apa? Mburi. Aku beri. Hah. Aku landi. Lho. Iki nomor 2, aku nomor 3. Bang, aku pewepeten yo. nyapo. Ya, nganet, Ya, nganet. berarti ya. Yo. Yo. Eh, Sapa ora? Iso tenang. Aku Pewepeten iki banter enggak apa-apa. anak lanang kerjaku mau Pengedan. nyapa. Lah kok iso diganjel to? Lah timbangane kowe ya wae mangsamu empuk karo empuk ora ya enak mangsamu Lah ngawur. timbangane kok dasmu ni seraut. Kok rumangsaku nembang sing apik ya. Nembang Ya, sing Mas. apik. Lagune umpamane yang lain sing anyar saiki. Sing anyar iki. Lautan ya. Lautan. Laut. Yuk, laut. Yo. Yuk. Laut 3, 2, 1 bersama artisnya Guyon Maton langsung saja Anda semua yang ada pada malam hari ini. Terima kasih Pak Priyono Laut Cok.
sebagian kelabu. Niki dumateng sagunging para rampung para pamirsa sedaya ana pepekatan kesempatan gini kula saged kang saking paguyuban kapur sari guyon matur cak percaya CS kemarang suwun wonten ngarsa panjenengan sedaya. Wiwitan ngantos pungkasan mbok menawi wonten kalebatan kula saged kang saking guyon matur nyuwun agunging ses samudra pangasami dumateng para pamirsa sedaya. Kula sujud prastya kula sadok sumitra ngaturaken sugeng dalu sugeng pepisahan sugeng pinanggih sanes wedal kanthi sesanti sak bejo bencane wong kang lali Isih bejo kang eling lan waspada. ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Budaya Jawa.